Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Mboten jawab lho, ora sampean tak latih ilmu mantek. Sing darani mati niku cara ilmu mantek ya mbok ضد الحياة, angger gak urip ya mati. Terus alamate mati ku nak cara medis iku misale napa jantungnya berhenti utawi detak napa jantung utawi napa niku berhenti. Kemudian agama niku rungokno tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang nggak terbantahkan oleh siapapun. Gini ku misalnya begini, sampean saya tanya, orang tuh kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu udah bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ya ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting. Urip sing ora penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata ndak penting. Misalnya begini. Nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, mungkin pokoknya latihan goblok sih, engkok bar goblok terus pinter. Engkok gobloknya gak masalah, yang penting ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya ora benar terus ya tahu bener. Sama tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya ndak mati, para nabi ya ndak mati. Sebetulnya kita pun yang fasek itu ya ndak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Beda nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau mau kapundhut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawuh ringan ya. Malah apik cung aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu حياتي خير لكم ومماتي ya خير لكم. Aku mati yo apik, urip yo apik. وأما حياتي فلأسن لكم السنن. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi, napa? Perilaku, napa? Perilaku. Terus nak kapundut ya Rasulullah, ya malah penak aku nak kapundut itu jejer Pangeran. Terus delok kowe jare Nabi. Nak kelakuanem apik, aku muji Pangeran. Nak kelakuanem elek, wong aku wis parek Pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terus no ae mergo selain wis bakat ya ana sing jalukno napa? Sepuro. Lah prop sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus wow panjang no. Mulane sampai butuh napa? Ataqah kubra apa nak cara mriki sing diwacana kulo ping akeh apa? Napa cara mriki? Apa le? Enggak cara mriki lho. Beda, beda. Nah cara bahasa kitab iku ataqah. Cara mriki beda. Ben ora mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Eh? Maksudnya ben ora mlebu neraka atau ben gak mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok wis difida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakinnya nganti apa? Difida. Fida itu nak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampai aja darani bid'ah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada ataqah kubro. Ataqah itu merdekano mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah, itu bagus itu peningkatan itu. Sing maca nganti blengoron gegem iku. Nah, sing anake jagunge dihitung sitok-sitok, nah sing wong liya kerawu is. Mula bolak-balik diundang ra tau teko, perkara niku wis ketoke ra meyakinkan kerawuk di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih, Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi ra saudarane hasud. Ya duwe sentimen. Nabi Muhammad tuh ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh, jare beda madhab jare dadi enggak perlu. Karena kalau Nabi Nuh iku madhabe nek ana wong fasik didongakno mati celaka mencit. Nah, Nabi Muhammad ana wong fasik didongakno sepuro. Berhubung beda madhab maslahate ora ketemu jare ulama, tapi. Maksudnya nebak-nebak, ora kok iku dawuhe Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuhe Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang mujma' ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Niku nggak ada sentimen. Masyur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat. Nabi Ibrahim diam, padahal melewati Ibrahim ya, Ibrahim paling tinggi di langit 6. Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim mboten komen. Ya ora ya wae, bar munggah ke langit ya tenang aja Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajibno salat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim Pangeran ngutus wis dipikir, dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita. Apa mat salat 50? Umatku sing bener wae ora kuat kok umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Ya, cara aku jadi Nabi Muhammad. Muhammad itu nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior, ya ora bantah. Cara kula nabi ini tak bantah, beda umat mbek umatku. Tapi Nabi Muhammad tuh gak seneng debat tuh karena punya akhlak ya. Cara nabi ini kuwe ngawur, umatku coba padakno. Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kula seneng kados saya Itali ini Zainal Abidin, salat sedina 1000 rakaat. Berarti ben Nabi Musa ketok kelirune, jare sapa 50 rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kula nggih nate salat sedina 300 rakaat, pisan lah tahu. Paling gak nak ketemu Nabi Musa kula nate. Tapi ya mau tahu tok, aja kon terus. Lho, itu kiang-kiang kuno nak Ramadan jek kuat lho ya. Terawih kan wis piro? 23 ya. Iku nak sing waras bengi jek tahajud piro? Enggak 23, tahajudnya tahajud standar piro to? 12 kok dua, wah, amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan, Kang. Tahajud itu standar piro to? 13, Kang. 13 iku tahajude 12, witire sitok, utawa tahajude 10 witire 13. Kabeh riwayat itu 12, Kang. 12 witire sitok berarti 13. Berarti gas gawe 20 sik. 20 ambek 13 piro? 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat lima waktu kan 17 rakaat. Engko nek sing rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal aja ba'diyah asar lho. Wis nglangkai 50 sembrono ya. Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dia ini ora buatan kok terus gak terima, guys, meneng ae, napa? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh, Nabi juga manusia, boleh boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nganti lima roka lima nopo lima waktu ya. Berarti kantun pinten? 17 roka. Nah, yang ada sentimen tuh begini, lalu Nabi Musa ku nangis, lalu Nabi Muhammad semedun bisa nangis. Aku ya Pangeran, ما يبكيك يا موسى, sing nangis, kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada عبد, ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh, roh itu ada sentimen. Orang kaya kowe ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe, penting aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya. Sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh, sering gerutu deh. Tapi lucunya Pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu gak bisa ditiru. Masyur itu. Kan ketika dia gerutu terus gitu, mau ngomong sendiri gerutu, حدة itu gerutu. Bahasa Arabnya حدة, حدة omongan sing tajam, sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, "Ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus?" Jawab Jibril, "هو يعلم حدته." Pangeran wis apal mbek gayane dekne. Dadi yo dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis Sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis Sahih. Makanya gerutu itu ya oleh. Brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal nopo? Proporsional. Iku siji syaratnya keyakin aku kekasih Pangeran. Problemnya kan ora kekasih Pangeran. Musa itu gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. "Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabbarin, kaum Kan'aniyin," ngene iku tiang-tiang Budi. Kula nerangno iku ora iso, pokoke bangsa wong Palestina, tapi aja arane Palestina wong Kan'aniyin, pokoke angel, pokoke Kan'aniyin aja. Gak usah diterjemah, sensitif. "Kamu tak kei Taurat." Bareng jare setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa sowan ning Turisina. Turisina itu gununge niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir. Wis pol gede nih. Niku sinten, Nabi Musa ngajak واختار موسى قومه سبعين رجلا لميقاتنا. 70 orang pilihan ya, cara kene ya santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoknya singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umak umik piye, pokoknya terus gawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel, لن نؤمن لك حتى نرى الله napa جهرة. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu Pangeran? Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gentenan Pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman jaluk koyok nabi, ora levelnya jaluk roh Pangeran. Terus akhirnya disamber bledek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. "Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi. Nak jenengan mateni terus seksine sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno." Akhirnya Pangeran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain Pangeran Nabi Musa. Tapi Pangeran seneng, wong kekasih, yes, bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih Pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nak ra kekasih bener wae ya salah musuh. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nak ra kekasih disalahno mbek Pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mbek sing sof awal. Sing sof awal gak trimo salat ning jaba kok wali. Ya kok dhuwur. Ditakoki, "Kena nopo jenengan kok wali padahal nak salat kok guri, kok jaba?" Jare, "Aku iku isin sowan Pangeran kok ngarep mergo dosaku iku akeh. Baru kayak sopan ra wani kok ngarep iku ngrasa." Dadi sing seneng sof awal ya wong pede-pede. Tapi aja nut, iki ilmu, aja nut. Ora terus ke muni sof awal gak sunat. Dari Gus Baha, oh, sesat kayak ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh ku ana ilmune. Makanya kalau nak sholat gue gurih ya ana ilmune. Cuma mergo nak kok ngarep imame dredeg, faktor iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok guri. إني أستحيي من الله, aku isin mbek Pangeran. Nak aku sing أتدنس بالذنوب, aku iku urung bersih kok salat kok ngarep. Mane wong ngaji ku ya bolak-balik, aja kok mau ngaji. Afdol paling sof paling apik sof awal, terus maksa sof awal mau sof guri, iku ya ilmu. Mbok guri iku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Lah iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali ku ya macem-macem. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan. Tapi Nabi kekasih Pangeran ya masyhur. أتهلكنا بما فعل السفهاء منا. Jadi sedurunge رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي. Nak mereka jenengan samber bledek perkarane salah. Menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus أتهلكنا بما فعل السفهاء منا. Karo dene wong tiyang goblok liru jenengan pertimbangno. Barno ampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mulane wong goblok ku barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Mana ana wong ngomong pahpo keliru ben kono wong goblok. Nah, cara Nabi Musa iku أتهلكنا بما فعل السفهاء منا. أتهلكنا ta ngrusak panjenengan ing kita بما فعل السفهاء napa منا. Jadi mulane aja geman ya tiyang niku sok pinter. Mergo Pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih Pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah Nabi kekasih Pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad sholat 50 rakaat disudo 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo Pangeran nyudane ya mau 5, 4 5, disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho, pas karek 5 Nabi Musa lagi usul kon nyudon neh. Wah, iku cara kesampaian jos tenan. Dadi wis karek 5 kan patang kan 50. Mari Mustafa iso matematika beda takoki. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Bos? Lho ya 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50. Berarti nak ping 9 iku cek 5 lah. Kok katut Mustafa. 50 disudo 5, 5 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah, Nabi Muhammad itu bolak-balik ping 9, mergo mau disudoni Pangeran ya mau. Lah, terakhir 5 itu Nabi Musa matur nah iku cek Pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijek ora kuat matem. Njuk nah keringanan. Terus Nabi Muhammad, oh iku wis isin karek 5. Ada 5 sudah mana kan? Ente. Lah, iku sing kula lah usul iku kudu iku. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu, kalau langit kok bumi diunggahno ben nampa salat jebule ra sida kan ya malah ra karu-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti nggih. Mulane mbon niku nggih, urip iku jawab malih, urip iku ora mati. Makanya nggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik mitung dinane mayit. Oke, nggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa nggak sampai mayit itu nggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah, nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar. Karena tidak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk Bin Bas sekalipun, yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit. Karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga ربنا اغفر لي ولوالدي saat terusnya وللمؤمنين. واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Ketika orang sudah mati ada donga اللهم اغفر له وعافه واعف عنه. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar. Dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah, kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai, terus neng kamare dikai rokok mergo zaman ning donya seneng rokok. Rae rokok wis kaleng, cung, wis diombok di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong jare senengane bae, bareng cokot tikus jare bae wis mulai. Lah, itu yang lah kalau itu gak trimo bid'ah, Kang, iku ngawur tenan lah iku. Daerah-daerah tertentu nggih kathah sing ngoten niku. Lah, nak senenganem dhuwit yo dikai dhuwit nek kamar. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae. Lah, nek iku mboten enten sanade. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada yang mengatakan roh itu apa, ada yang mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut قل الروح من أمر.